Kaping telu asik rebocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Kaping telu asik rebocah cilik-cilik uga marang sedulur dulur gawe becik. Moga-moga kita bisa nglampahi dunia akhirat. Moga-moga kita bisa nglampahi dunia tembang sing sepisanan kanggo temanten sekalian ya yung tadi mau mantene ya wis foto karo aku sore mau no ya ngestoke dawuh wis muga-muga guyub rukun lek padha omah-omah ya ya pancen kaya mangkono sing disuwun kaya ngono lan awake dhewe minangka dadi wakile ingkang minangka tuan rumah utawa saka Ibu Bet bengi iki penjane Bapak Sugiyanto. So Ibu Ayu matur nuwun sedaya ingkang sampun kepareng mesabiyantu bau suku lan sapanunggalane becik tenaga lan pikiran atas bantuannya sedaya kemawon diucapkan terima kasih ya. Merga Pak Giyanto saha Bu Ayu ora iso ngladeni dhewe para tamu undangan sing kepareng rawuh tanpa dibantu kelawan ibu-ibu sing masak ana pawon. Bapak-bapak sing gawe wedang utawa nggon jayengan. Para sinoman, para muda-mudi, karang taruna sing ana ing ngerancang kene ya. Tanpa dibantu kelawan para sinoman ana ing ngerancang kene njane Pak Giyanto saha Ibu Yayu ora iso ngladeni